Gimana Mas? Berjumpa kembali bersama saya wong ganteng sak donya. Prei rene rek. Piye? Nek prei rene rek. Sik lah ngenteni lah, aku kan baru lunas utang. Ayo. Oleh aku wis ambekan. Mestilah rono aku. Heh. Disi-disian berarti, disi-disian aku rono. Lah yo makane kuat-kuatan sapa sik sing rene ngono. Oh iya, sing rene aku terus rono. Kudune aku rono dhisik. Aku asline menangan, aku iso kapan ae bojoku sing umek. Engko dhek budal kerja, aku tak budal nang Makau. Srut ngene kan. Yo ojo lah, gak adil lah. Loh, ya kan gak apa-apa. Soalnya dhek ngejake mesti nginep, Pak. Dhek kesel lah. Pemene musim panas Kan sih. yo lah. Yo telepon kan mah. Jadi dhek Enak tempat lah. apa? Ayo enak tempat gue turu lah ning kene. Ora, dhek kan senengane nang hotel lah. Ya ora apa, hotel tersedia yo ada iki. Nek aku senengane nang Taman Bubu. Taman Bubu ndi kuwi? Ngarepe museum lho. Taman anjing kok Taman Bubu, Taman anjing. Taman anjing ki ndi to, Mbak? Anu Kaohsiung. Kaohsiung Fakijike to, Mas? Ya. Nek wong Lah kuwi ki nggon koskanku ning kono e. wong Makau mesti ngerti ya Taman anjing. Taman anjing itu kan enek rodok ombo, terus enek kursi-kursi, terus enek undak-undakan. Aku biyen turune nang kono. Nang Makau. Taman anjing. Oh, Tapsek paling sing diomong ki. Tapsek ya, Mas? Yoi. Taman balapan anjing enek ning anu iki. Enggak taman Tapsek sing diomong. Taman anjing, terus enek terowongan. Enek terowongan. Lah, enek terowongan ki, Mbak. Enek dalane bis nang terowongan. Nah, iku. Oh iya, Tapsek berarti Mas Tapsek. Nah, aku turune nang kono. Nek gak turun nang kono nang Madau. Melas menurut Mas. Loh, aku ngono biyen berjuang ya, lera gablek duwe Iya. kos-kosan Iya, paham. nyewa nggone sapa nek gak turun nang turu tembong. Nang kono. Terus ya apa iki? Enggak iki mang enek arek koyo sampean ya jek uwenom. Terus. Umure sik 32 wis diusir ambek majikan. Ora diusir majikan. Terus. Ya terus wis gak iso jek 5 wulan kan. Yo aku tak kei alternatif, tak go nang ejen sik, kok nek ejen oke budal. Nek ejenku nggak oke, ya sampean marekno urusan karo ejenmu, engko budal nang Makau. Engko koncoku sing jemput. Aku ngomong ngono kan. Engko nang kono akeh penggawean aku. Wis pokoknya karo koncoku oke. Dan itu pun lek nganu ojo berharap untuk stay out, Mas. Sekarang stay out ki susah ya, Mas. Iya wis tak kandhani. Wis tak kandhani kan ngene. Jadi yo iki mang ternyata dijupuk ambek ejene stay in. Njogo anak, bayarane 5.000. Terus yo wis. Ngomong ning Makau ya. Makau, heeh. Cuman dhek kongkon nyelesekno mari kabeh, paspore kon njaluk kabeh. Duite dhek kongkon njaluk, mari ngono wis mari baru terus dibudalno. Ejenku dhewe sing ngeterno. Ejene dhewe sing ngeterno nang Makau. Yo bener nggak salah, memang saiki wis zamane wis gak koyo biyen stay out wis entek dijupuki kanca-kancane. Dene ngono. Wis aku mikir, yo arek jek enom lumayan. Lumayan enom yoan. Yo tapi yo ngono ngwetek kae mbowingi karepe dhewe lah. Aku ngomong. Ya sebenarnya sih nggak nyalahi ya, lek wong lek wis grogi kayak iya yo seakan-akan dia tuh takut nggak ada jalan keluar tuh ya seperti itu. Soalnya yang tak rasain dulu ya seperti itu. Makanya kan dirimu belajar nggak konten. Saya itu juga sama nasibnya kayak sampean Mbak, ngono kan. Aku yo bingung, aku yo ngene nek ngono kan akeh wong dadi ngerti, dan saiki dirimu seperti itu jadi mereka punya kekuatan ngono lho. Lah aku kan enggak ngasih ke dirimu karena sing arepe budarono kau-kaucan takok tok kan awakmu kesel jawabin. Mending sing fix ae langsung budal. Ndah yo. Nah, iku kan nah iki Lah kan kayak sing wingi kae sing mbake tuwek kae. Nah, Wis ngangkal njaluk company lho umure dhek piro terus opo ki
Dek iki lho wis tuwek, terus jarene njaluke seteot sedangkan saiki wangel golekane. Dek njaluke sing setekin gajine 6.000 bae yo. Kok kaya ngono awene iku. Aku terus ngene iki Mbak sebenarnya anu lah, lek emang sampean cek enek niatan kerja sedapatnya ngono lho. Ning kene pun ora setertekan Hongkong kok aku yo ngene iki. Ibaratnya malam minggu setekin pun malam minggu wis oleh metu aku ngomong ngono. Ya wis pasti nganu apa pas di interview kae yo karo dhek ditolak-tolak. Terus piye? Aku wis berusaha bisa. Enggak apa-apa yo. Wong nang Hongkong tuwek kan gawe jalukane ngono. Milih kebanyakan milih. Kayak gitu gak apa-apa. Jadi kan dirimu akan menemukan orang-orang belgedes entut goreng itu kan pasti akan banyak. Jadi tai goreng. Nggak masalah lah. Makanya kan lebih enak kalau arek jek oleh 4 wulan 5 wulan wis di break. Nah, wis gelem gak gelem kudu ditampani. Iki enek panganan. Nek jek nyekel dhuwit iki kan anyi-anyi. Iya bener sampean. Iya, makanya wis ade wis paham. Donya ngono iku ket biyen kan wis paham. Makanya kadang-kadang kok nek ngekeki beban awakmu arek-arek sing belgedes ngono kan kabotan. Makanya dikei sing 00 wis jelas-jelas nek sing jelas budal ngono lho. Wis budal lo nang Mado engko dijemput. Ngono kan enak kok sisakno dhuwitmu 1000 gawe ngekos aku ngono gawe sak wulan kok golek agent sing cocok utawa 3 dino apa 4 dino duit kos-kosan oleh majikan stay in kan langsung mlebu majikan kan nang Hongkong kan modelnya langsungan nang Makau kan langsungan langsung cocok oke langsung sikung saiki Mas langsung bungkus langsung bungkus Makau kan ngono ceritane gimana Mas? Lah iya Makau itu kan ceritane langsung bungkus mlebu cocok majikan langsung nyambut gawe iya bener gak kadek ting-tong crut sehat kan? Posisi areke wis diproses aja nih wis yo engko kenteni dhek nampa bayaran kok nampa bayaran baru data-datanya wis dikirim sih lewat fax. Dirimu sehat kan? Aman kan? Alhamdulillah sehat. Aman sehat. Terkendali. Somben lah lek aku wis apa bernafas lega nak bakalan dolan rono. Ya, engko disian, engko aku dhisik paling. Aku ya butuh konten. Soalnya yo tambah wakil soalnya. Kamu ngerti warung Indonesia enggak? Warung Indonesia jenenge Mbak sopo? Mbak Mia apa Mbak sopo lah? Sopo? Lestari. Mbak Lia. Arek Warung Indo Mbak Lia enek ya. Warung Indo jenenge Mbak Lia enek ya. Ora enek iki Mas. Lali aku wingi sopo ya? Lestari iki paling. Mbak Ika ta? Oh Ika lali kok. Iya Ika. Aku biyen iki salah ngomong. Iya. Aku biyen tukang ngeterno rokok rono. Engko tak dolen neh. Moro nang ngene Ika. Engko tak jak. Ika iki sebelah Lestari gitu. Oh iya, ngerti aku, Mas. Wah, awet ta iku. Ika ya awet ta, ngeri ya. Oh, tapi yo piye? Mbak Ika. Iya ora piye-piye. Makawi gak ombo, Makawi sak emplek. Sing akeh. Harusnya sing ngono kuwi sing apa? Iya Mas. Seharusnya piye? Ora ngomong karo Mbak iki. Sing company akeh yo. Company akeh yo tergantung ngono yo Mas. Tapi bahasa saiki. Iso Mandarin ki wis apik ya. Masuk ya. Apa ya satpam? Malahan Mandarin sing Mandarin ya. Bahasa Inggris ki sing gampang ketompo Mandarin lah.
Oh, Mandarin yo. Iso Mandarin wis nganu. Jadi kaya apa ya? Waiters sing pijet sikil iku biasane shiatsu. Dadi apa? Nek nang kono. Gimana? Nang kono dadi apa? Yo tergantung dhek ketompone apa semua ning kene iki. Tapi akeh yo. Akeh, tapi kudu golek sing maksudnya agene bener-bener langsung agent ngono. Calo yang entek ning calo duite. Wih, ngeri. Akeh yo calo. Wah, mbleduk ngono kok. Saiki akeh yo. Akeh semenjak mako dibukae akeh. Ngeri. Calo teko Indonesia, calo teko Makau dhewe. Foto-foto Indonesiane padahal. Iyalah. Nek hati-hati. Goleki awakmu ae wis beres. Contoh Mas, kapan nek dolan rene Mas? Jadi arep ngonten. Iya asli nek aku kepingin ngonten ambek marani nggone agent ah. Agent apa? Ya sak karep sing kena diparani. Ya wis ndang. Pokoknya lek aku prei. Iya, engko sampean sing ngeterno. Lah kaya ngene iki nek prei ngomong nek dino biasa prei malah enak ngomong. Pokoknya dino Minggu lek sampean rene Minggu, sampean rene yo. Nek dino iki aku prei beberapa kali lho. Dari hari Sabtu kemarin lho, mbokku nang luar negeri soalnya. Lah ora omong lho dirimu, nek omong aku kan yo. Aku ki maksudnya aku ngomong pun terkadang sampean pun yo koyo musikan. Enggak lah, nek awakmu prei kan aku ngomong bojoku. Nek bojoku gak gelem kan aku nemoni dirimu. Yo bulan depannya lah. Tapi enek pirang dino dirimu prei? Ya mulai Sabtu sampai iki mau sesuk wis masuk aku wisan. Besok wis balik wonge. Sabtu saiki. Bener lah aku nganu juga cuti tahunan. Sabtu saiki Senin yo. Saiki Selasa lah. Akeh Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, wih petang dino dirimu masuk ah. Aku lane duwe nang Hongkong. Ora ngomong, kowe ora ngomong. Kapale dijoli karo bise tak ijoli. Iya tapi ra ndek duwe. Tae. Aku lane duwe nang Hongkong tenan ah. Tak ijoli. Gaglani lo duwe. Taman ngomong lek arep mbok ijoli. Ngomong tak ijoli. Bojoku ya oke. Bulan depan lah. Aku budal malam Minggu iso. Wong bojoku nek ngomong. Dewe wani aku. Si April apa jenenge Riayan WA. Apik arek iki lho. Nek bojoku ngomong. Maksudnya apik piye? Lho gak wongan kadang-kadang nek ditemoni kan mari petuk wis mari kan ya wis. Bar bubar, WA ya ora, ngabar-ngabar ya ora. Gua ketemu masalah baru WA neh. Tapi dhek kan ngomong. Dhek ngomong. Si Evil, WA, yo wingi tak kongkon ganti nomere Makau wisan. Oh ya wis. Nek aku mah biasa kumpul wong akeh wisan. Bojoku kan kadang-kadang. Jadi yo intine pokoknya awakmu sehat lah. Pokoknya yo sampe nek aku nang Hongkong sing tak tuju sampean kowe. Kabarono. Pokoknya kabarono. Pokoknya gak usah bingung karo sangu, wis. Entekan sih. Ora bayar utang. Iya, gak apa-apa. Ora usah bingung apa jenenge bayar apa mangan. Ora usah bingung, wis selo ae. Ya makane somben lah bulan depan. Ya tanggungan kuwi sik akeh. Ya wis. Depan iki sesuk. Oh, bulan depan iki sesuk to Mas. Tanggal piro? Iki tanggal 30 lho Mas. Bulan depan iki sesuk. Iya, ora apa-apa. Tapi tanggungane sik. Lo tak disiki, muga-muga aku kedisian. Ora bulan depan. Gak apa-apa, engko tak disiki karo bojoku. Bojoku ini. Saling ngene Mas. Apa? Kayak apa jenenge? Iki piye to? Oh. Nganu, apa jenenge?
kerjane rasane setengah mati kok ya ra sugih-sugih. Oh. Bye bye. Yo Ya mah. aku ora ngerti sih sebenarnya wingi aku ya pengen ngabar sama anakku ki prei Mas pengen dolan ning Hongkong tapi muji nah. Alah. Ora ngomong, ngomong. Wis aman karo kita, bojoku malah seneng. Oh ya Rene ta, yo kon Rene. Sombel lah. Gampang. Aku memang udah ada rencana untuk kesana kok. Ya muga-muga dhisik aku lah. Bojoku wingi kan Ya ora apa-apa. aku asline kan kepingine nang Jepang. Ambek dhek ora ndang Ora budal-budal. sido. Ora ndang budal-budal wis. Bayaranku wis bayaran wis akeh. Sisihno adek tuku tiket budal nang Jepang kan nang kono nanggone adikku. Asline kan pingin nang kono. Nang kono omah sak wulan murah kok, mau 4 juta. Nang Hongkong sak wulan omah 12 juta. Oh larang aku. 10 juta. Makanya nang Jepang kan murah. Tak jak nang Jepang. Jepang murah sebenarnya, oh. Nek Murah. buat liburan murah nang Jepang. Murah nang Jepang. Pingine rono. Aku kan wis suwi asline, tapi ya wis lah. Mbah bojoku jek umek kae. Ya wis lah, mangan-mangan bareng soalnya. Yo makau. Ya wis yang penting kamu sehat. Engko nek enek menungso-menungso Ya engko lek anu. bingung gak jelas. Aku nek waktu lek rono tak kabari sama. Pokoknya Pasti rono kok aku. wis pokoknya kabar-kabar. Gak apa-apa gak usah dipaksa. Ngono iso aku sing rono sik. Aku ya pengin Ya wis marani agent. Marani agent iku sing paling penting. Iya, heeh. Oke ya, wis semangat ya. Ya, heeh. Sehat selalu. Oke, bye-bye. Yo, bye-bye. Ya, makasih. Bye-bye. Oke teman-teman, itulah percakapan saya dengan temen yang dulunya di Hongkong dan gagal berjuang di Hongkong, akhirnya berjuang di Makau dan sekarang mendapatkan kondisi yang lebih baik. Jadi buat teman-teman semuanya yang mengalami kegagalan Anda, posisi Anda sekarang lagi meratap, merenung, tidak jelas mau dibawa kemana nasib hidupnya, gak usah khawatir. Berjuang di Hongkong tidak kuat, silakan ke Makau ya. Tapi di mana aja bekerja sama. Yang jelas selalu akan ada kesempatan bagi orang-orang yang mau berusaha dan berjuang. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. We are in Victoria Park. Bye bye.